kong denya paring tono anggeken jara saben dina lire kang bawa laksana anetepi pangandika Kadiwa Bathara duh Nimas pepujaning sun nalika durung pinanggih pun Kakang tansah supena ketiban rembulan yekti kumrekah yayah ginugah temaan sira Kang Prapti Supraba akeh para narendra kang tumumpang bumi ungkulan akasa nanging kekayuane mirip meneh yen miripa memper meneh yen mempera karo karepku Supraba Ladyan jeneng ingsun namung sipating titah lumrah nanging luhuring darajatku yen to aku kelakon mengku garwa marang sira Supraba destunten men nggon wanggung kalibetan ana padon ing netra gumantung ana tuntunging penggalih yen pinuju ingsun sare dadi empen yen pinuju lenggah kaya sumanding yen aku dhahar kaya tok ladeni yen aku siram kaya tok kosok pipa ngibarate wong ngeranggeh ngerangsang krana jeneng ingsun sipating titah gandrung kalawan widodari tur mantasaning hapsari ing kaendran Bathari Supraba sapa baya bisa nulung aku Dewa kula nyuwun rabi Dewa prilana mundhuk atur ing ngarsa paduka Gusti kula njeng paketa dukendra Calaran ngene Supraba, nganti kelakon. Kowe ngejawantah marang Madyapada dumuduk ing Kis Kendhapura. Dadi Prameswarinata ora ujar ora kaul. Tak kemuli wae 4 taun. Jalaran. Yen nganti sariramu kanginan bisa susut yen penggalihmu sungkawa bisa kuru bobote kowe widodari kang tansah nyawang eden-edening kayiwangan kang sarwa mumunduli yen tanggung tumingal eden-eden Madyapada rasak prahewune tuwaning atimu yen nganti cilik lara gedhe tekaning praloyaku ingkang kelangan Supraba lha mengke nirasane wong gandrung Gandrung kuwi ana 3 perangan. Lilana matur ing ngarsa paduka. Pusik, nemung udarasa disaruwe parat. Yen aku lagi ngrembug perkara iki aja tak selani liyane, parat ben. Ora ngerti? Lagu, lakon, lagak lan lagianku. Oh, ya sampun. Monggo kula aturi crita piyambak. Ingkang badhe kula pitakekaken gandrung menika wonten 3 perkawis. Menika saben perkawis mengku suraos kados pundi. Gandrung wong kepengin srawung kuwi ana. Gandrung kepengin sumanding kuwi uga ana. Gandrung sing kepengin daku selawase kuwi uga ana. Ingkang paduka keparengaken gandrung kepengin srawung. Upamane nadyan jeneng ingsun sipat priya. Ana kala mangsane aku gandrung nyawang manudya
awit saka gedhening susila kang sarta becik ing lelewa. Temane klentek ing atiku kang neka-neka temah buyar kang ana mung kepengin srawung, kuwi tau aku. Sajae malah bola-bali. Gandrung ingkang kepengin sumanding kuwi aku ya kulina mandhek ana kakasan ibu-ibu wong kang mengkono pawakane lakune kulitane pasemone netrane wimbane granane latine widangane yen sumanding marang aku ndah letrep sing abot dhewe Gandrung yen kepengin ndaku wah sugih mungsuh iki. Kowe kudu ngerti Supraba iki sapa? Ih. Tetungguling para Hapsari. Sebabe kok dadekake tunggul? Labet Sulistring Warna, kowe goblok, buta mendho. Supraba kuwi ora mung gumantung ana Sulistyaning Warna, nanging widodari sing sangkep samubarange. Siji, pawakan becik, loro kulitan mulus biyo mulus, telu katuranggane kabeh sarwa entuk rekmane memak ngembang bakung ireng menges keladuk wilis rompyo-rompyo sesinome godhek ing udup turi wimba wulan tumanggali tepe tumengeng tawang netra lindri-lindri ambawang sebungkul pangaras kaya duren sajuring krana rungih lir winangun keladuk mbangir bolongane loro lha kuwi apa wah menawi bojo kula rumiyin malah bolonganipun 3 irung cacat. Latibrit emes rekta yen ngendika kena diitung terdak sedela-sedela saratane dincit alis ngeget waja katon wajane gumebyar hangelar kombang bruwal keringetku kaya cendhiak nyawaku. Kuwi sak dhuwuring tenggak durung sak ngisoring tenggak. Pamenipun widangane Nradurukma tangan ngendhewa denta driji mraji mucuk ridha dawek ndemenake biyu. Sikil kaya kemanak. Tungkak bunder kaya dinangka, jempolane kaya ndas ula lare angon. Wis mengkono genepe dasare widodari sing nggawa budaya lah kuwi apa sing ngarep ngono kuwi. Yam tilam wirah ingsun. Satyarekta kang sela pindha Kartika, baya mirah, baya inten tak remuk dadi kowe. Praba apa kowe wantala yen aku anggung ngecumang andalming Supraba apa kowe seneng yen tandraku kaya wong lara tonen Supraba apa kowe seneng yen aku mbambung turut panggung wah lah panggunge sapa menika widodari paduka namung titah limrah. Piye? Wah, mak selit yang kuping. Kowe ngucap Supraba widodari aku titah lumrah ora diwenangke ndi bojo widodari ning yen dewa kena ndi bojo titah. Iya. Kowe tau krungu dongengane apa durung? Jewer kuping, sak tepas jembaring kupingmu. Dongengan menapa? Sang Hyang Antaboga ki apa? Ih, sawerageng ula wenang di bojo widodari aku menungso ora entuk ki piye? Oh, Supraba, sik kowe menengo. Tak ngudurasa sik. Supraba, sambung titerana kowe. Oh, amarga iki entuk selani hilang rasaku.
Suprobo, kowe ra iso ningkluk, Ayo. Jonas ke spion. Wah, wis kocer. Ndereki wong gandrungan wis muar ketrasar-sasar uripku. Jagat iki ora ana timbang. Dasar isih kenya. Lelewane sarwa prasaja. Tembunge anaraga, putraning dewa. Yu, yen manggon negaraku Kis Kendhapura kene. Ibu bakal kaya ngapa dawaning umurku umur 300 taun wae aku ora trima. Yen perlu munggah marang kayangan Swan Sang Hyang Jagat Grinata supaya umurku dadi 400 taun. Kowe iki sambunga? Mendikanipun namung kapure kendel. Wis padha rembuku. Ih, menawi ngaten nyuwun pamit. Lho nyang ndi? Nak urung dikon aja mangkat, parat iki. Ora ngerti ten. Aku kangkonan kowe iki mesti kowe kudu mangkat, yen aja mangkat. Mun tak keterisiban parat iki. Haha. Namung nyadong dawuh pareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Piye yen upamane aku klakon di bojo Supraba? Dereng nate kedadosan lampan kados paduka inggih wonten ingkang nunggil suraos. Nanging limrahipun nahi para titah ngayunaken widodari menika adaan sok mboten kelampahan nanging malah lajeng nemahi sangsaya. Sebabe widodari menika awanipun benter. Oh ya? Nggih. Kula nate simpangan mak berbet ke dislomot mawa bathok menika. Oh ya? Tenan kuwi. Saestu. Ya wis yen ngono. Tak bacotke mesti karep. Weneh tak gugu. Pamorama ibuku isih urip ngono ora bakal tak gugu. Dina iki malah tak kongkon. Skipu wonten dawuh. Kowe ngerti dalan kang anjok kayangan? Wah, mestu paduka dereng. Parat. Kowe ngerti Gunung Himawat? Ngertos. Bagus. Arahe saka Kis Kendhapura kiblate nyang ndi? Menawi mboten ngalor iki ngidul. Menawi mboten ngidul iki ngetan, menawi mboten ngetan inggih ngilen. Pemoran di nyawa ngono urip tak pathok iki parat. Celmongan Ratu Guneman kok nreweteh. Nganti wadya reksa sak cukupe. Kowe tak kongkon ngebun-bun indang anjut Jawah sore. Tegesipun kados pundi? Aku dhewe ora ngerti mung nirokke anggere wong Guneman. Bun-bun indang anjut Jawah sonten. Tak kongkon nglamar mantasaning Hapsaring Kaendran ya kuwi Bathari Supraba. Yen nganti para Jawata ora maringake Purbawasih tak pasrahake marang kowe. Gawe sungsang bawana balik. Wah, terus pundi tegesipun niku? Ora ngerti to kowe? Dereng. Matanmu ki apa pendak dina kuwi? Tembung kok sing ora jegos parat iki. Iki. Nalika wonten ing wana Ndedhaka. Lho, ngene sapa kuwi? Ora ning sambung rapete karo sing tak ucape babar pisan ta iki. Menika sanes kawi Ndedhaka. Kawe sungsang bawana balik liripun kayangan nggo Madyapada dinggo kayangan kula dados dewa dadi dewa Agus sapa sing tau nekke kula piyambak yo barongan bubrah wae dhewe dibagus-baguske kimu ayo wah ya enten apa kene gemerget kok sak penake kowe. Ayo gemerget nggih paduka tiyang
saweketaman nika mesti kados ngaten, mboten ageng, mboten alit, mboten asor, mboten luhur, mboten sepuh, mboten nem, malah ingkang sepuh menika sakadaan kelintingan kados kula menika. Margi karepe makantar-kantar ning ragane sak temene ora nyukupi. Nek aku sih genep nggih mboten maiben. Ning tiyang gandrung menika pawitane kedah setunggal Tlaten, kaping kalih Triti, kaping 3 Betah Melek. Menawi lembon menika sok sial. Pawi panglamar Paduka dipun tampik dening dewa sungsang pawana balik prastawa timbalan Paduka benjing menapa kula klilan bidal. Semengkane ati ora bisa dipambengi prayoga dina iki nyuwun pamit pecah. Piye? Ati karepmu urip karepmu. Lho. Kok mboten kados kepotore ingkang sampun. Piye sing wis? Menawi kula nyuwun pamit pecah, Paduka lajeng ora takon mati ning takon pinter. Dina iki ora kober aku muni ngono. Mati karepmu urip karepmu. Wah, ya cilaka ana rene. Nyuwun pangestu Paduka ingkang sinuwun budhal dina iki. Nganti wadya raksasa bacingah berdua sak tukupe nggawa kaman kang prayoga. Lading pangirsaning daging pathok wadhahing getih. Bondo kalani para dewa kepengin mutheng-mutheng bebalunge nyebit-nyebit kulite ngokop geti aku. Iya. Kalianing malim kewadal pasilan bidal minggaing kayangan budhal dina iki sih.